verbal, bullying psikologis, bullying emosional, lan cyberbullying. Nah, ing kesempatan dinten menika kula lan rencang kula badhe bahas bab bullying verbal. Bullying verbal punika tumindak nyakiti batin tiyang sanes lumantar ucapan. Tulotonipun verbal bullying inggih menika kaping setunggal ngolok-ngolok penampilan kesadaran utawinipun kekirangan salah setunggalipun tiyang. Ingkang kaping kalih enten ngandhut salah satunggal tiyang kaliyan tembung-tembung ingkang intimidasi. Tiga niku wonten moyoni salah satunggal tiyang kaliyan tembung-tembung ingkang ngaso-ngaso menapa boten ajeng. Lan tasih kathah malih tumindak menika saged nuwuhaken rasa izin sedih lan asa budi dhateng korbanipun. Poster menika nggambaraken larangan ngucap tembung kasar, warna dasar ungu lan birunipun ingkang lembut nyiptakaken rasa adem lan ngajak narik kawigaten kanthi cara alus. Tujuan kita yaitu ngataraken masyarakat utawinipun para siswa bilih pisan saged dados pusakaning kabecikan utawi dados pedang niat rasa. Nyaratake ajaan kangge milih tembung ingkang lembut, sopan lan bumi tata krama. Nandhesake larangan ngucap tembung kasar saben awit saben tembung kagungan daya.